Aneh gandeng suaramu kaya ngono ya 150 wis Mas. Kok 150 to? Piro? Wingi ngomong 75 ya. Berarti bengi iki rada medun. Angge niki sing ngebasi kae mbuh atau piro? Ya nak sing gedhe awakmu. Nenene. Yo ajar yo. Lumampah tanpa suku. Ayo lho maaf. Sing gedhe nak ayo. Iya, ajar karo Mbak Yani. Ora usah perlu grogi. Itu justru ngilmune kudu tok serep. Lho. Nek ana sinden apik kaya Mbak Yani kuwi, kowe aja wegah-wegah nyesep. Lah nyesep Nyesep ngelmune. Iya nak. Rene tak mii. Larep nesep. Nanane no. Iya. Iya nak. lumampah